nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa sumanding wong liya buat teman-teman yang di dalam juga ditunggu partisipasinya. Oke. Ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane Nanging atiku wis
bojo. Pripun nggih? Awakmu ya wis duwe bojo. Heeh. Ora sida, Mas. Karena cinta kita terhalang oleh bojo kita. Iya. Harus Production. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Apuranen aku yen ninggalke sliramu, nanging atiku wis dudu tuwekmu. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu, uga kowe enggal entuk gantiku. Ati durung lila kowe nyanding wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa?